Pun nggih menika monggo kita ucapkan syukur alhamdulillah karena ngasuna Allah taala dene napa ing enjang menika kula saged panggihan kaliyan panjenengan bilih enjang menika saged ketemu wonten griya mriki dasar panjenengan sedaya ingkang dadi perlu kalian kula boten sanes keperluanipun ingkang nyangkut wontenipun keberhasilan utawi sejarah Desa Sidomukti ingkang sampun dipun laksanaken mulai tahun 17 ngantos tahun 2021 niki. Dados wonten mriki kula matur dhumateng para panjenengan sedaya kapindhikanipun kula ing malih matur nuwun atas rawuhipun dene menapa panjenengan saged dugi ngriki perlu ngambil hikmah sejarah Sidomukti kula kinten wau sampun kula awali. Kula kinten Sidomukti niku kathah tiyang sepah. Kathah tiang-tiang transmigrasi ingkang tasih tapi manggenipun wonten pundi menjenengan mungkin boten paham. Lah menika gegandingan kalian kawontenan Desa Sidomukti utawi kawontenan lairipun Sidomukti ngantos sak menika ngantos dados desa sae kados ngoten menika kita mboten yakin nek mboten wonten sejarahipun. Nggih ta? Lah meniki kula kinten nggih sedaya masyarakat niku mangertosi bilih sejarah Sidomukti menika kathah ingkang ngertos tapi sakmenika pun kathah ingkang boten kemutan aslinipun. Dados Desa Sidomukti menika dilebeti transmigrasi menika tanggal 5 Mei tahun 1971. Niku dipun lebeti transmigrasi dipun tujuaken dhateng lahan-lahan Desa Sidomukti tapi dipun titipaken wonten Desa Tatakarya. Menika sedaya transmigrasi menika dipun sebutaken transmigrasi TBB. TBB niku tanpa transmigrasi tanpa bantuan. Terus biaya piyambak dipun paringi lahan wonten Sidomukti menika 2 hektar tapi tanpa dipun paringi biaya-biaya. Terus biaya ing Jawi niku transmigrasi ingkang manggen wonten mriki menika biaya piyambak-piyambak. Biaya separuh, biaya piyambak niku. Nah, Sidomukti niki rumiyin dipun lebeti kula termasuk dugi minggu kedua, dugi sing tanggal gangsal Mei niku rombongan Purwodadi Etan niku Purwodadi 1. Nah, minggu kedua niki kula niki rombongan Kediri niku piantun saking Kabupaten Trenggalek niku rombongan Kediri. Terus ketiga Purwodadi Kidul Lepen bloke Pak Kemi. Nah, niku sing dipimpin kalian rombonganipun Pak Kemi. Sing Purwodadi setunggal wau dipun pimpin kalian Pak Dirjo Suwarno, Pak Dirjo ngoten riyen. Terus rombongan Kediri iki dipun pimpin kalian Pak Samiran, bapakipun Pak Tauhid nika. Nah, lajeng RK4 anu Purwodadi kedua niku RK Sekawan dipun pimpin kalian Pak Sukemi riyen. Terus dateng malih rombongan Wonogiri. Rombongan Wonogiri niku ngriki Wonogiri 1 nggih jenengan rika Wonogiri 2, terus blok lapangan niku Wonogiri 3, terus dadi malih Wonogiri 4 niku dipundhenaken Tatakarya Wonogiri nika. Niku Wonogiri 4. Terus sing jalur ngriki bar kula niki rombongan Jambangan niki kula mboten kemutan tanggalipun atau minggunipun rombongan Jambangan, terus dugi malih rombongan Tanjung Karang. Tanjung Karang niku rombongan Translok riyin. Tapi spontan, jadi transfer spontan rombongan saking Tanjung Karang rombonganipun Pak Sabari Suparjo mantan lurah nika. Terus dugi malih wonten ing Kastunggal rombongan Purwodadi Sekawan. Kalih Purwodadi Gangsal teng mrika. Terus dugi malih Purwodadi 6. Purwodadi 6 niku manggene nggene Pak Hadi Paimin kuwi ingkang dipun pimpin Pak Hadi Paimin. Terus sak bibaripun Pak Hadi Paimin niku rombongan malih namine rombongan Mediun. Dipimpin kalih Pak Senen nggih naminipun Pak Senen tiyang Mediun. Tiyang Mediun niku namung kalih kakak tapi anggotanipun masyarakatipun tiyang Pacitan. Niku teng mrika. Nggih sadurunge Bu Ngudi Asih niku. Nah, terus disambung malih rombongan Pak Ngudi Asih niki saking Jember. Niku dipun pimpin kalian rombongan kalih ketua rombonganipun Mbah Saimin naminipun. Almarhum bapakipun Pak Bu Ngudi Asih nika. Nah, terus disambung rombongan Ponorogo. Niku rombongan Ponorogo nika kuatah niku sekitar 49 kakak rumiyin. Niku dipun sambung mrika rombongan saking
Ponorogo. Nggih. Nah, sampun niku batesipun ngene Pak Legi niku. Ponorogo ngetan malih. Pak Legi perapatan mriko malih ngene Pak Pardi kelere Pak Pardi. Pardi RK. Nah, terus ngene Pak Pardi RK niku ngidul ngantos ngene Pak Toirin. Ngene Pak Panidi Tanggalan niku ngantos ngene Pak Toirin niku Rumbuhan Bojonegoro. Nek salah 12 kakar iki niku. Nah, bar niku disambung malih rombongan Tulungagung niku kathah. Niku Tulungagung niku dari ngene Pak Toirin ngantos ngene Pak Kasani ngriko malih sing nyambung Tulungudim. Niku batas Tulungudim niku rombongan Tulungagung kalih sing kidul piyambak mepet Tulungudim Jember. Niku bloke Pak Ismun dan sebagainya. Niku Jember sithik niku. Teng mriko sekitar 8 kakan apa pinten ngoten iki. Nah, terus rombongan Banyuwangi niku jalur iki rombongan Banyuwangi. Niku manggenipun teng blok ngene niku pabrik ngene Apo. Ya niku rombongan Banyuwangi. Lah ingkang jalur mriku niku Kriki Purwodadi, terus Wonogiri, terus mengke dugi ngene jenengan tinggal sik Wonogiri, ngidul malih Wonogiri 3 niku bloke Pak Dio niku batas lapangan ngriki niku Wonogiri 3 lek salah. Niku terus malih kidulipun lapangan niku Wonosobo. Wonosobo niku batas ngene Pak Karman niku ngidul sampai ngene Tabrani. Oh nggih. Sampai ngene Tabrani. Nah, terus Tabrani ngidul niku pun Cilacap. Rombongan Cilacap. Nggih Cilacap niku bloke Pak Saher. Niku blok sing ngapak-ngapak niku. Ini dugi ngene Pak Gianto niku rombongan Cilacap. Terus ngidul malih niku pun Purwodadi, niku blok Purwodadi mulus niku sak tunggal RK. Dadi mulai ngene Pak Sis niku Pak Sis RT riyin. Etan dalan niku sampai nyambung Semuli sampai nyambung Bumi Jaya. Niku Purwodadi tapi mriko termasuk Purwodadi 2 angkatan atau 3 angkatan ngoten. Teng mriko niku Purwodadi 5 niku teng mriki rombongan Jambangan niki, Purwodadi 6 niku rombongane Pak Hadi Paimin niku sing dipimpin Pak Hadi Paimin iki. Niku terakhir rombongan ngene Pak Hadi Paimin. Namun sakderengipun menika perlu kula ulas awalipun. Masuk Sido Mukti dipun titipaken wonten tata karya. Di samping niku dipunrentanaken kegiatan-kegiatan masyarakat liwat rombongan. Terus zaman niku isih dipimpin kalian kepala rombong. Dereng-enten kepala unitipun dereng wonten namung dipun koordinatori kalih naminipun koordinator kepala unit wonten tata karya naminipun Pak Mansur Said. Niku sing mimpin ngriki lewat kepala rombong. Terus sedaya kegiatan lingkungan gawe dalan ngrintis pekarangan bagi pekarangan niku liwate namung kepala rombong dereng-enten pamong riyin. Dereng-enten pamon liwat kepala rombong masing-masing niku kang dipun perintahi, dipun paringi beban kalian kepala koordinator unit niku wau supaya mimpin anak buahe terus dipun wontenaken pengiriman tenaga kerja tukang ukur tanah. DPR niku. Nggih, anu saking ini mantri ukur komunikasi. Nek mriki Pak Sukadi niku ngoten. Niku tukang ukur anu tanah transmigrasi. Ini Pak kula niku sing kerja kula sing ngrintisi niki riyen. Dirintis riyen dalane bagi pekarangan ngoten. Seprapat terus dibagi ngriki dipun bagi ngantos ujung nyambung niku sedaya mukti niki akhiripun dibagi pekarangan habis niku sekitar 3 bulan kemudian niku dipun rintisaken peladangan, dibagi peladangan kan ngoten. Terus sedaya mukti niki riyen lahan pekarangane kosong tapi lahan peladangannya niku dugi-dugi Pak Tauhid niku pun gadane wong tata karya niku. Ngoten terus dibagiaken wong tata karya ngriko. Soalnya tata karya kan sampai dulang mas iku riyen. Nggih. Lan di samping niku secara pemerintahan desa niku tesih diwakili kalian koordinator kepala unit transmigrasi ingkang Pak Mansur Said wau ingkang mimpin. Terus kejem sanget niku sapa sing ora gotong royong nggih diseneni, diparani, ditaboki kadang-kadang dikeplaki ngoten niku. Nah, apa meneh sumerep tiyang enjing-enjing jam-jam ngeten iki jam-jam 09.00 niku kok turu. Nah, kumpulan sarung digeret kali Pak Mansur niku. Digeret kon gotong royong, walaupun sakit kudu mangkat. Niku lah dados jerih payahe wong Sido Mukti riyin. Lewat gotong royong niku terus habis niku pun teng mriki saged damel griya walaupun pindahan saking pondokan nggih. Niku tanpa bantuan dadi pangan golek dhewe. Niku nyambut gawe nggih sangu dhewe. Ngenten iki bantuan dereng enten.
Akhir tahun 72, niku akhir tahun 72 lah dibentuk suatu lingkungan. Kan dibentuk suatu lingkungan niki sing mlebet ngriki jumlahipun transmigrasi niku lek mboten salah riyin kurang lebih niku kula eling kurang lebih niku 565 KK. 565 KK niku berapa rombongan kula nggih niku wau rombongan ingkang kula wau niku jumlahipun 565 KK. Niku dipun wontenaken akhire dipun wontenaken petugas lapangan niku kepala unit transmigrasi ingkang dipun lenggahi wonten mriki kanthi dipun kirimaken menawi tenaga saking kantor transmigrasi Pak Darmoko almarhum. Niku Pak Darmoko almarhum awit tahun 72 niku. Nah, bareng Pak Darmoko dugi ngriki akhirnya musyawarah lah lewat kepala unit niku nggawe lingkungan-lingkungan RK kan wonten. Gawe lingkungan RK kalih sampunipun damel lingkungan RK niki dados kawan RK rumiyin. RK ngriko niku setunggal kalih 3, ngriki niki jalur ngriki niku kalih RK. Dados sing RK ngriko niku 3 RK, jalur ngriki niku mulai lapangan niki ngantos SD 3 niku sak RK, ngriko sampai ujung Tulungudim ya. Galian Tulungudim niku setunggal RK. Nah, habis niku rampung wonten pamongipun, semua kegiatan niku saking kepala unit dilimpahkan kepada RK-RK. Akhirnya sering musyawarah, terus dibentuk pamong desa sausia ning RK iku kudu gawe lurah kan ngono to. Nah, jaman menika tesih pun enten SD 2 niku pun enten tapi papan riyin. Sementara waktu bar ko SD ngriki SD 1 niku riyin piyambak riyin. Dan niku bentuk RK sause gawe RK terus gak bentuk wakil Pak Lurah persiapan kan ngoten Pak Kades persiapan, desa persiapan. Nah, ten riku lah musyawarah desa persiapan. Sasampunipun menika ngumpulaken pamong kalih masyarakat milih calon lurah desa persiapan. Nah, pertama kali dados lurah desa persiapan niku namine Pak Wiro Soeharto. Pak Wiro Soeharto niku daleme teng ngene Pak Bustami mriku ri. Nggih. Nah, sing tinggone Pak Bustami nika. Nah, bar niku piyambakipun entenaken musyawarah malih niku enten calon loro kan ngoten to. Nggih. Enten calon loro desa persiapan niku sing disahke kali transmigrasi. Enten calon loro niku setunggal Pak Wiro Soeharto niku wau ping kalih Pak Sabari niki. Nggih. Nah, bareng pun pilihan sing kaping kalih niku sing didadekne sing dadi niku sing dipilih kalih pamong-pamong niku Pak Sabari Suparjo. Mulai tahun 72. Niku pun 72 akhir niku pun Pak Bari niki, Pak Wiro Soeharto sekedap nih. Lah bar niku juga wonten kegiatan-kegiatan desa ya biasa pun lewat pamong niku, lewat RK-RK dan sebagainya sehingga pun masyarakat mulai tahun 72 niku pun enten sedikit bantuan-bantuan saking pemerintah karena menghadapi tiga panjang nih tahun 72-73 niku mriki walah tiga panjang wong niku dengkul kari belum tok sing ketara niku. Terus lengen niku wonten belum lengen niki sing ketara soalnya napa mboten enten panganan. Ngriki niku termasuk napa niki peceklik panjang 73 niku. Tiang-tiang niku namung duwe kegiatan golek batang aren niku. Sing diraya acine mengke esuk mangkat awan anu sore Bali kali ndredeki batang aren niku. Nah niku bar niku mungkin bengi teko dibagi, dipeceli terus dipasai, dideplok. Mboten turu niku. Niku tekan esuk mengko disaring dadi napa niki? Dadi aci. Nah acine niku lah sing tinggi mangan, jangan semonten. Terus turunlah bantuan-bantuan pemerintah saking Bulgur, saking Bulgur. Sasampun saking Bulgur niku diperpanjang malih kali pemerintah niku setunggal tahun mboten salah. Niku nggih enten beras tapi mboten kaya sakniki, beras niku beras wis ora enak. Dianu nika bar tiga panjang niku. Nah di samping niku juga mulai Pak Lurah niku, Pak Bari niki mimpin masyarakat desa persiapan niki sak periode. Niku ngantos tahun 78-an lah niku. 78-an niku piyambakipun dadi lurah
persiapan terus definitif saderengipun 78 Pak Lurah persiapan niki. Nah niku pun ngusulaken definitif desa kan ngoten. Nggih. Nah terus bareng sak sampunipun dipun usulaken definitif desa disahke karo pemerintah Sidomukti dadi desa definitif asal bantuan bandes niku cara biyen. Niku saking pemerintah daerah. Nah di samping niku bar niku sekitar tahun 7 tahun 7 sekawan 7 gangsal niku banyak tamu teng desa mriki ngoten. Banyak tamu sing isinipun njaluk Sidomukti iki digawe apa ngoten. Dadi lahan Sidomukti niki lho, Desa Sidomukti kuwi lajeng digawe pertanian niku pertaniane napa kan ngoten. Nah masyarakat ngriki sedaya niku sing dijaluk niku napa niku lahan ngriki iso dadi lahan sawah ngoten. Iso dadi lahan sawah saengganipun ditanggapi oleh pemerintah pusat, sering turun juga melihat lokasi ngriki. Nah, tahun 81, 82 desa niku pun di napa petugas-petugas tertanu saking proyek irigasi Werarem niku turun damel peta desa. Peta desa ingkang nyangkut kalian pemetaan sawah niku kan ngoten lho. Nah, damel lah sertifikat desa pertama niku saking agraria turun tahun 72 sampai 74 niku pun pembuatan sertifikat. Artinya petak-petak pembuat sertifikat niku lahan-lahan pemetaan tanah ukuran kedua kali saking transmigrasi niku digawe surat saking agraria dipun salib gawe napa niku sertifikat. Jadi sing maune niku mboten enten surate lahan Mas petani niku digaweke sertifikat. Barengan kalian program sawah wau kan ngoten. Program sawah niku awal-awal mlebet ngriki tahun sekitar 76 77 niku dhek pun napa niku petugas niku pun sering ngriki konsultasi kali pamong kali niki ngoten. Nah, akhirnya agraria turunlah tahun 72 73. Pun mulai turun 74 pun di napa niku pun di benahi jalur-jaluripun. Nah, pun diulang kembali pengukuran tanah lagi. 75 niku pun penggambaran gitu. Penggambaran tanah lokasi Sidomukti. Akhirnya pun tahun 77 lahan transmigrasi spontan Sidomukti punya masyarakat ini pun diterbitkan sertifikat. Itu tahun 77. Nah, tahun 77 itu terbitnya sertifikat pertama. Nggih baru niku enten sertifikat sampai sakniki. Niku kecuali wong-wong sing gawe lewat pribadi niku pun kathah niku sing gawe tanah-tanah tuku dan sebagainya niku pun kathah. Niku sing awalipun saking rumah-rumah niku pun dimomong kalian Pak Sabari Suparjo, kalian kawan-kawan niku. Niku desa yang pun gadah maupun gadah bangunan tapi dereng saged dipun geni riyin. Nah, di samping niku sasampunipun niku tahun 77 niku pembuatan sertifikat Desa Sidomukti, tahun 88 niku Mbah Bari habis jabatan pertama. Demen salah ngaten. Habis jabatan pertama piyambak pun nyalon malih kan ngoten. Nyalon malih niku calonipun kalih ingkang setunggal menika Pak Sabari Suparjo, ingkang nomor kalih Pak Suparjo riyin RK setunggal. Nah Pak Suparjo sing riyin kisah Jakarta untuk riyin. Terus tahun 88 niku ganti Pak Suparjo, 89 pilihan 89 ganti Pak Suparjo. Pak Suparjo niku melampah kalih tahun niku hitunganipun piyambakipun batal. Jadi dadi lurah dilereni kan dilereni. Nah, habis niku saderengipun proses lurah Pak Parjo niku desa kan napa niki sampuni sesarangan kalian wontenipun penyerahan sertifikat. Soalnya riyen penyerahan sertifikat. Penyerahan sertifikat niku dadi napa niku pembuatan sertifikat niku dadi terus dipun serahkan pemerintah diserahkan pemerintah masyarakat tahun 77
78 niku dipun serahaken, tahun 82 niku wonten pemetakan sawah. Tahun 84 niku termasuk pun mulai penggusuran saluran iki. Saluran irigasi Werarem 84 85 pun mulai di napa niki? Mulai di sahkan kali pemerintah dipun nilaiaken toyanipun. Mun saderengipun menika sesarengan kalian desa punya program. Riyen desa niku duweni bengkok 15 hektar ceritane niku. Nggih. Terus bengkok 15 hektar niku digusur kali pengairan desa itu mempunyai aset desa berupa dana ganti rugi bengkok. Nah niku sing perlu niku. Aset dana ganti rugi bengkok niku mun aku lho mboten soal niku tesih Pak Bari ingkang nangani Pak Sabari Suparjo rumiyin. Nah bengkok niku 15 hektar kalong lapangan, kalong sekolahan, kalong irigasi niku tesih pinten kula mboten mangertos. Sing jelas niku enten aset niku saking ganti rugi bengkok niku dipun manfaataken kaliyan Pak Bari tujuanipun musyawarah desa tinggi sekolahan kan ngoten. Nah tinggi bangun sekolahan SMP. Nah SMP Sidopunti niku riyen nggon SMP niku tanah gudang transmigrasi niku lahan tanah bantuan pemerintah tanah gudang lahan transmigrasi. Jadi kantor transmigrasi mangken teng mriku riyen dipun musyawarahaken kalian desa akhiripun desa menika ndamel lah napa niku hasil ganti rugi. Hasil ganti rugi. Nggih, hasil ganti rugi saking tanah bengkok wau niku dipun tujuaken kalian Pak Bari menika kalian masyarakat tinggi gawe sekolahan SMP. Ngoten. Jadi SMP niku SMP ne masyarakat karena tanah bengkok kuwi tanah desa. Ngoten to. Nah mula mbiyen SMP niku jenenge SMP LKMD Desa Sidomukti, mboten SMP Abung Timur, tapi SMP LKMD Sidomukti. Sing duweni ya LKMD Sidomukti ya masyarakat. Kan ngoten. Ketua yayasane riyen dipun pegang kalih Pak Sabari Suparjo, soalé niku yayasan desa, mula niku sing dadi pengurus yayasane niku Pak Sabari Suparjo. Kan ngoten. Nggih. Dadi Pak Sabari niku karena lurah dadi didadekke ketua yayasan SMP LKMD Sidomukti. Lah habis niku ngantos Pak Bari niku periode kedua, ronde kedua piyambakipun niku dados kepala desa, periode kedua niku rampung, niku yayasan tesih Pak Sabari Suparjo. Mboten diturunaken kalih lurah-lurah lan pintunipun, ngoten lho. Ngantos sedo wingi, ngoten. Terus niku riyen melek masalah SMP yang jelas SMP niku mboten duweke sapa-sapa, mboten duweke pribadi, mboten duweke dewan guru, mboten duweke sinten-sinten, duweke masyarakat. Ngoten. Niku sing bangun masyarakat niku duweke masyarakat. Nah, terus dipimpin kalian wekdal niku kali kerjasama kali Pak Bustami kan nonton. Pak Bustami niku bapake sinten niku nggih. Lah. Romi. Nggih. Nah, Romi. Nggih, bapake Romi Pak Bustami Biarin. Pak Gendut nika. Nah niku kerjasama Mbah Bari Yayasan, Pak Bari niku ngurusi yayasanipun. Terus Pak Bustami niku pendidikanipun, ngoten kepala sekolahipun. Nah, habis gawe sekolah niku terus bareng-bareng kalian program sawah dan lain sebagainya ngantos akhiripun Pak Bari Kendel. Pak Bari Kendel dipun jabat kalian Pak kami tuwa riyen Pak Katiman almarhum. Sing mangkinipun wonten ngajengipun Jarno riyen kriyanipun. Salah. Nggih, Pak ngajengipun Jarno. Wonten Buri, yen saderengipun ten saluran niku kan pekarangan niku. Nggih, heeh. Niku ing Buri bloke lah sapa kuwi ya? Gande ditulis Supar iki. Oh, nggih, niku pokoke ya sak mriki saluran sak ditulis saluran. Pak Katiman niku njabat PJS niku sekitar 9 tahun terus pilihan malih Pak Katiman mboten dadi terus ganti Parjo niku wau. Padahal dadi Parjo niku programipun nggih sampun program sak menika mungkin panjenengan pun mangertosi sedaya program niku. Terus
napa menika akhiripun terjadilah suatu kegiatan-kegiatan ingkang nyangkut wonten pemerintahan desa niku pun ganti ngantos tahun 92 kula niku tahun 84 diangkat pun dadi pengulu gitu. Terus tahun 91 kula leren, kula nuntun Katino niku supaya Katino niku riyen sing nyokolake kan kula juga ning Jombang mriku. Kula kalih Pak Imam Sudi kalih Pak Tim iki Katino niku sekolah ning Jombang gitu. SMA Alia ning Jombang. Terus balik ing mriku kula tuntun-tuntun karena kula ajeng leren pikiran kula. Aku suwi, aku leren ning gantine. Terus kula nuntun Katino niku kula jak ngijab manten kan ngoten riyen. Nah bar niku terus kula leren tahun 92 niku leren bar gawe masjid niki kula rampung leren ganti Katino kula leren nembe 24 dina niku wis diuber-uber babari. Pak Parjo leren dadi lurah kan dilereni karo pemerintah. Akhirnya kula diangkat dadi PJS-ipun kan ngoten. Lah PJS jaman semonten kula dingi setahun mok. Kan ngoten to. PJS kula niku kula ganti Pak Parjo niku kula digawe gawean setahun kula mboten purun. Akhirnya kula nyuwun sak periode kan ngoten. Akhirnya dipun paringi kali Bupati digawene SK kula nggih dilantik barang wong padha karo lurah definitif. Waktu niku akhiripun nyambung ngantos sak menika ngono niku aslinipun namung dengan dasar ekonomi desa zaman semonten awit awalipun mulai tahun 80 ekonomi desa niku pun enten wadahipun. Wadahipun ekonomi desa apa? Gawelah KUD kan ngoten iki. Gawe KUD niku tahun 82 niku. Niku gawe KUD 82 83 niku KUD niku dipun nameni kalih masyarakat niku dipun musyawarahkan bareng-bareng dijenengke KUD Sidorukun riyen. KUD Sidorukun ingkang dipun pimpin kalian Pak Sarimin. Pak Sarimin almarhum. Pak Sarimin ini sedaya sampean nggih. Nah niku ten riku dikirim kalih petugas koperasi riyen kalih saking departemen koperasi pun kirim tenaga kerjane saking koperasi ingkang dipun jenengi manajer niku jenenge Jumari. Nah, dari tahun 82 sampai tahun 86 riyen. 86. Terus 86 pilihan ketua malih Pak Sarimin malih kan ngoten niku riyen. Nah, Pak Sarimin niku mlaku sampai tahun 88. Nah, rong tahun berjalan piyambake njaluk leren. Nah, kan wekdal niku pun terbentuklah suatu kegiatan kelompok tani. Nah, niku yang saking ekonomi kelompok tani niku barengan kali tahun 85 niku pencetakan sawah. Jadi kelompok tani itu termasuk kelompok tani lewat percetakan sawah sing kathah ngoten. Nggih kelompok tani khusus kangge kelompok tani enten sing kelompok tani kangge percetakan sawah enten. Dados masyarakat menika kegiatanipun wekdal menika pesat banget. Nika lurahipun sisih Pak Bari, nggih sik Pak Bari kula sebagai pengulu wektu niku sian nyambi koordinator kelompok tani wekdal niku. Dadi kula niku sing tukang ngorak-ngorak kelompok-kelompok tani sak sedaya mukti niki.